ini ki dawae para ulama pokoke ning donya niku mulai nabi Adam nganti sakniki niku nate dibanding No abedine neraka niku sekitar 8 menit dadi jengpen tiang nak munteng neraka tos ditakoki ditakoki kuwi ning donya pirang dina iku e, jare Labisnaya Oman apa do e, paling sedina tos parone dina dadi delok keberlangsungan neraka sing selawase lawasunate diitung niku pokoke uripe sampeyan ning donya kabeh niku dibanding akhirat sekitar 8 menit. Mbok oleh lek ngitung pakar bakaro tapi pokoke sekitar pinten? 8 menit. Dadi mlarat 8 menit iku ora apa, -apa bebas. <tuh> mlarat napa pinten? menit. Lah ana wong mlarat ora beda iku kliru-klirune wong 8 menit apa kok boten apa? Beda. Alek ah, ku wonten hadise cuma mboten sedetel ditunggu lama. Ngendikane Kanjine Nabi teng riwayat Ibnu Majah, nak soben iku wong kafir dicelupno ning neraka. Terus ditakoki mek pangeran kenikmatan nang ning donya zaman ning donya kuwi bebas sek bebas melakukan apa saja. Dibanding kuwi memang ning neraka kuwi ana artine ta ora? Gusti. dati semua kenikmatane wong kafir sebab nak ismebon raka ndekne ora ana artine mergo muk nikmati donya nang pinten 8 menit. Terus tiang mukmin sing ning donya kuwi wis mlarat, dinopo ora tau seneng, mlarat kere ora terpelajar, lara kabeh. Niku dilebokno swarga, ditakoki pengeran. kue tau ning donya mlarat ora, mboten blas Gusti perkarae mun roh napa. Roh napa swarga. Kulo suwon lewat ngaji niki ki mba yang nomla wong melarat, kudu wali. perkara ni satu satu ini cara kera larat dunia akhirat ikut dunia boh wali sekali ke melarat gak wali berarti dunia loro akhirat loro melan lana sing suka wali lah wong neng dunia nento melane dawe wali wali kriyen ibu nyara nyara nih wong wong melarat gak ibadah ku dunia ranto akhirat ganto khosirat dunia wal ākhirādhā yadigāhu wal khusrādhul mūbīn. Jadi, pokoknya keling-keling, ke. dunyau ini pun namun lapan menit dibanding akhirat Mulai istilah yang tiang-tiang kuno, mau mampir ngumpi, mampir ngumpi harus melebuh mah ngumpi balik. Jadi saat ini ini pun dihitung mawan, dunyau namun bintan lapan menit. Kita ingin, kalau ngalkulasi siklusi waktu Misalnya satu hari tengah akhirat itu sama dengan lima puluh tahun Kadang dihitung ke Alfi Sanadin, itu seribu tahun Jadi nak satu hari tengah akhirat itu seribu tahun tengah dunia Terus gue udah dunia mau wolong puluh tahun Wolong puluh tahun itu ada berangkang, ada macam-macam Cik cilik rafaham, ada Julo, ada BG, ada puber Semua lagi rontok mapan itu umur telu papat, telu limo. Engkok mapan siti anak muleh gedhe ngawekno, engkok tuwek meh mati putu pating krentil pirang-pirang aduh wis. Enake ning ndi urip ngoten niku? Robot. Iye lho. Robot. Dades foto-foto robote sembalek nang ngirang. Wes pokoke aja nak du nyuwu abasa wa annakum ilainana. No Latur